Petro sakwise prayoga kang dadi biswan sira padha basuki. Hei nun, nun. Kula nuwun katampi mawi tangan kekalih pangendika dalem Kanjeng Sinuwuning Rumentah Jatengan Abdi Dasaguru. Nampi pangestu dalem kados mboten kirang tunggal menapa kejawi saking menika kepareng atuaken pabekti kunjuk wonten ngandhap padha. Hei nun, nun, nun ri. Iyo ingsun trimo Petro. Kok dengaren temen genep wicaramu. Ih, dong pepak sing momong. Iyo. Petro padha besuki. Ih, pangetanipun sinuwun Borowati kados manggi widodo. Sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iyo tak trimo Petro. Mpun wau napa lelenggah teng mriki. Iyo sak untara. Wis kok karang kabulutan nggih. Nggonmu mangkat kira-kira ya apa? Mumpun wingi. Lah kok agi tekan kene? Mampir-mampir kok kula. Nyimurkaken sanak sederek kula menika wonten mriki langkung kathah ngaten senajan. Kula rencangi gelarang-gelarai kepeksa kula lampahi. Iya. Kesupen dereng diparingi yatra kali kiai. Kula ngantos kula rencai glarang-glarane. Aku kok dengaren temen nganggo klambi jas lah blangkonmu nek iki ya. Kula lempit. Kowe padha besuki Petro. I pangetunipun Ndara Janaka kados mboten kirang setunggal menapa. Petro padha basuki, Petro padha basuki. Pengetonipun Ndara Kembar kados wilujeng. Petro wilujeng. Oke, bagek wis muni wilujeng. Taung piyai semene kae kaya gemati kabeh, bagekke kabeh. Ning yo tanpa ngulungi kabeh. Dadi anu ki sak bagian ki nyelawe-nyelawe ngono. Suwe-suwe mlumpuk kok ya ora. Tangane piyai gedhe iki ya nek karo dhuwit ya ora ndo. Kaya tadi pengarep ngono ya menang-menange kan. Sakwise prayoga kang dadi piswan sira nang ngarsaning sun parang kang dadi darunaning piswan sira. Mula to enggal maturapa diutus marang wong atuwamu apa pancen mung karepmu dhewe. Dri. Sakdene kula matur kata-kata, mbok nek wonten lepat pisuwan kula utawi tumpang suh atur kula nyuwun pangapunten ing langkung ageng. Iya ora dadi apa Petro. Utawi sinuwun Borowati semanten ugi sampun ngantos kiranging pamengku dene kula tiyang alit mengkeraken panjenengan. Iya wis ora dadi apa. Ning dadi anu ki lemu lungguh ki mbok ya rada mendak setitik dadi ora nutupi aku. Kucirmu ki pas mripat lah nek kowe obah nyolok mripatku rak ya. Ngeten iki lek kula sowan nggih klebet lepat. Luput Petro amrih mboten lepat caranipun dos pundi? Panjenengan sing kudu iso ndandani. Iki dimembureke. Niki lu kabeh iki langge njur dodo iki rada mangklung jangkane rada maju setitik ngene. Nah ngene iki jenenge ponokawan sowan tur netepi marang kewajibaning ponokawan ngajeni karo para bendoro. Nah iki jenenge ponokawan sowan. Yayi bisa preso aku ya preso yayi. Niki mboten sowan iki ndrum niki. Anak lek kula sowan rada genep setengah jam ngoten rak ya. Ula-ula sing tobat. Ula-ula iki, ah niki sing tenggeger niki rak ula-ula. Wis singgal matura Petro. Matur sing kanthi setiti, surti ngati-ati. Nggih. Aja nganti luput. Nggih, tekate luput mangke baleni malih ya kena. Sowan kula wonten ngarsa dalem menika ing sepisan ngaturaken sembah sembah pangabekti kula tumrap dhateng pinandhan ing sinuwun tuwun sedaya para keluarga ngamarta para sesepuh
mboten mandang kakung, putri, mudo, werdo. Iya. Sepisan kaping kalih mboten saking niat kula piyambak. Ih, kelebet dapur kengkenanipun Kyai ini Semar. Dutus bapakmu. Ih, supados ngaturaken pangabekti wonten rasa penyang daya. Iya tak trimo Petro. Kaping tiganipun pun kengken kang gareng tuwin Bagong sak rumbungan supados nyuwunaken pangapunten nyuwun kintunan tumbasan soto. Aku sing ora ora. Kula kinten yen kudu dijelke tak ijelne. Ingen pungkasanipun gandeng wedal menika yen semalam menika badhe kagungan kersa mbangun kayangan. Menika mbok menawi tanpa wonten rubeda menapa-menapa panjenenganipun Kanjeng Sinuwun tuwin sedaya para kadang mitra waluju dipunaturi rawuh dateng rompokipun Kyai Nismar. Lah ingkang bakal dibangun kuwi kayangan ngendi? Kok mboten ngertos kula? Upami kayangan Suralaya kok mboten tahu hubungan karo dewa? Upami ajeng bangun griyane Kyai Nismar kok angger oleh boto didol oleh boto didol. Pengriku niku lek kula bungun niku. Nanging nyatanipun Kyai Nismar ngendika ngaten, "Petro, bendaramu aturana rawuh mrene kabeh. Lan supaya ngasta pusaka ngamarta wujude telu. Siji, pusaka Jamus Kalimasada, loro tumbak para welang, telu payung tunggul naga." Dene isine Jamus Kalimasada kuwi ngetokake bendaramu lima kuwi pancen sijining piyayi sing jujur. Netepi marang watak-watake Jamus Kalimasada piwulanging Jamus Kalimasada marang para manungsa. Tumbak para welang kuwi minangka kanggo tulodo landhepe para bendaramu. Payung tunggul naga kuwi pasemone gandeng bendaramu kuwi priyagung dadi pangayomaning para kawula. Mula isine kabeh para bendaramu lima cacahe aturna tindak mrene. Saiki ngaten